Wis tekan ngomahe Mas Dodo ki tak nehi kutut kae ngeterke kutut. Sandal gitu. Kok kaya gorong ta gope. Gawa telu to. Nggon mriki damune rae. Ora tak muni ndak. Ah. Wis ra ngendhok saiki kan sik. Ora ngendok. Oh, ngendhok ra to. Ning ra tau dadi ta. Kudu dipipeti nggone petarangane kok ya. Aku pecah ngger tiba pecah ra digawe iku petarangan e. Petarangan. Ya padahal sekolah lolohan ya kayak nggonmu ya. Iya. Sekolah lolohan ya. Kok iso ya. Nanti pasti padha sandal kono iki lho. Wong iki apa jenenge melu grup kutut ora melu duwe kutut. Mbiyene tak kai malah didusi ngasih klebus do mati ya ta. Saiki tak kai meneh sedusi do. Mangpura ning. Hah? Mangpura. Manggung nggonku garek sithik tak. Meneng wae. Ya engko urung dibuka. Nah, kurang kai mati engko njaluk neh, kai mati eman-eman to. Kok tak gunting gantungi ndak jarang ngono kae kurungane. Lah kira Nah, kuwi iso apa ndak jarang-jaranan cilik mana wae. Mesti lah akeh to bekas iki. Aku dijejepe dhisik ya. Kunci lah iki. Tidak iso. Ngono kok ya. Wis tau ngetan to kowe nang pontong. Ya, boe Pak Sarpan. Sarpan. Sarpan, kaki Sarpan. Sarpani Ya siapa? seneng kutut kok ya. Pak Sarpani siapa? Mandor. Mandor. Kudus. Kudus. Apa wis tau proyek wae kowe iki? Wah, aku kalau aku tambahin. Ini masang dhewe iki. Wis masih iki. Iki masang dhewe to kowe? Oh, Omah iki tenanan ora kowe aku kok ragu. Multi talenta darani ngene ya. Curiga aku ora mungkin. Meseni dhewe, mesi. Paling nyambat Pak Lampir to bengi. Kaya Bandung Bondowoso wae serius. Nyambat Pak Lampir. Ganti Pak Im. Ganti Pak. Bayakmu to. Mbak. Ya aku mertamu rene iki lho. No tamu agung iki lho. Ayo. Makan. Ngerti tamu agung ora ya, Pak? Ketolke patung lah, kopi sama. Lah pengen gak dewe. Tekan nih. Aja ngono. Ngenai kutut bojomu ki lho, Mbak. Nggur golek njaluk kutut Mbak tak ndang kok kapan tak kai papat, mati to biyen kae. Ora do peni yo. Nah, saiki Aku kan ngopeni kutut kan ngopeni apa-apa ya aku ya. mesti karo kono ora dipakani to, Mbak. Ya ora genah karepe kepiye. Dan kerasan bojone iki normal iki. Alah ya padha wae engko ya mati meneh ngono. Tahu gede ndak dino ngeloni Pak Tua kok. Nek dolan karo wong lanang ora apa-apa asal ora ro wong wedok to, Mbak. Aman ya. Ada dirang lho, Pak. Wah, duwe. Wah, nek jaluk bojone ra oleh to, Pak. Wah. Iki apa satu-satu. Gocake mesti sedih lek 20. 20.000. Gocake wis. Benar aku. Nggih, pinter ya, Pak. Gocake meneh, Pak. Wong milih ngopi ning Jogo ngono lho. Tapi dina-dina paling bar 5.000. Oh. Neneng mak. Ah, nuthuk tok yo. 20. Ya. Gocake tok 20.000. Kesuwe tenan aku. Suwe tenan ra dolan rene aku. Apa? Lah wong ora tau nang omah kok dolan-dolannya aku. Lah iya. Wong dadi kok apa ya Apa nih? Iki ora tau dolan rene. Ora oleh ana abang nyeluk kita tututire kita ndak darani sombong ora di gatek gitu. Nah, sapa sore anggere celuke nganu cok ra krungu dikae ning lapangane ngomong tak celuke grip ngono kae. Dilenger kono. Dina apa kae? Oh sik. Endi le? Arepmu Ngeri Gembeni mati meneh kowe iki nek. Aja dhuwur-dhuwur ya. Ben bojomu nyandak nek mana. Kene iki lho. Cendak lah. kita diloro berarti. Sisi gacing mungkin coba siji. Ana jaba siji piye ta? Ora ono posine. Jaba nggo paku dipakokke kono kae iso paku payung mah. Iki diketok wae, digawe es to, santelke garian.
Cek pira gareng mau barane. Kayak Itu golek itu. gareng di kayak bengkasi gitu balik. Wis. Wes standar. Suwe rarene pite metik dadi loro, Mbak. Ayo. Sampeyan iki wah wis yang mulya tenane. Ayo kuwi bapaknya kuwi. Apa jenenge pit listrik ya? Lestir. Macamnya lho. Darmadang ya, Mbak. Dipinanya lebaran. Pak De. Pada sama. Men. Oh, sekarang tadi. Oh, ya wis ra iso kaya ngono. Nanti aku disikne aku, gak mau Ya leal ngono didik, Mbak. meninggal. Ya. Ya, sibuk ya, kasih konten terus iki. Si Widodo. Hah? Kira-kira sing siji tuh gak mulu gawe kanan jero ya. Lah kene nggo paku mandak ngono paku payunge iso. Ora ya kuwi nggo paku payunge iso nek di paku payung. Kuwi nyandale kutut tok, ah. Kuwi aneh kok nyadak ora le. Ya, paku payung kok nyadak ora. Kene wae nyadak jinsit. Derek paku payung. Aku ngomongin sak ngantuk em. Ngomong buang boten ngomongin. Kenapa? Ini beranggung-beranggungnya ngendi ngene kene, Pak. Apa kok berjanjian apa sih? Dan siapa? Mbak itu kan Oh. Ngekol. Habis. Ngepres. Sudah mulai. kok kangen. Gua enggak tak mau kalau Ya kurang dhuwur. Glora kono ra nyadak ada. Anjek-anjek ya. Ana tikus ya. Anjek-anjek. Ah, ra nyadak. butuh dana iki Pak Bung. Halah gur padha nek butuh dana. Semene ora nyadak le. Garek ngomong nek gur danane mbuh sing ngenai sapa. Le. Eh, Nek jaro karo gedulan iki. ora samono. Kowe gak iso ora? Iso yo. Iso. Iki ning jadal iki piye ya? Enggak, kowe le. Enggak kursi dawa ya teh. Enggak kursi dawa lah iso. Lu ngono didik. Iki anakmu sing cilik ya teh. Carane. Lu ngono ndi? Golek cowok kok ning ndi ya. Dek ya. Belek. Golek cowok ora oleh. Wis gedhe kok ngono to. So, Bapakne mumet yang penane. so wae. Mas kerja ya. Gitu kira-kira le. Ya karepmu ngono kuwi. Kira-kira ganti. Ora gedhe aku. Teh omah apa teh kene? Tekek wae omah apa kae? Kaya omah ular-ular. Omah tawon lho. Yo koyo Ndong. tumbangmu. Ini ora nyandak. Nek utene le. Mana hati-hati tiba asar-asar. Ora le. Kursi ra gitu kok. Gitu. Ondo. Udah iso, asal bisa lah udah ya. Standar ke loro. Marane tak Kurang dhuwur. kono. Kono lho. Kurang ndi? Jero. Weteng ya, Pak. Ayo, iku manuk pengen disawang nang kono lah.
Bener kono kuwi lho ta. Ngono kuwi lho. Lah mano iki ndok. Kuwi. Kutut padahal bapakne mbiyen tukang ahli golek kutut tok. Hah? Bapakne dodo iki tukang golek kutut ahli ya mbiyen. Tapi nak mengko nak lama tak suka. Combeni kire. Gene tak kai pira kaya papat mati kabeh. Nggak kurang gini lah. Di standar ke loro ya. Ben